yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya hangu wato kadingone caritane pandalira sang para apu sasra bau ing Mas Pakti aran patesu wando lelabuhan dipon tangin long pripara para guna puran ingkang denan tepi nuhani para utampa ya Tunggara jagat Manik Raja Dewayu Paman dari Sengguni Paman Prasa Jenar miwah Bapa Prabandurna wonten dawuh nggih lole kentas waru gembal mancar-mancar duk ning dungkul wana alas dadi wana wonten dawuh nggih kula wonten timbalan nyuwun sewu Kakang Merban Kakang Merban Grubuh Palwaka ana dawuh pangandikamu apa Yayi Prabu anggen sampun sawetawis dangu paduka lenggah wonten negari Ngastina samangke kula suwuni supados paring sarana tuwin kados pundi karti sampe kedah kula lampahi anggen kula badhe mejahi dhateng pun para Pandhawa Kakang Merban Grubuh Palwaka wah arca manik sejati ngalam ingsun tinuding ing jagat ya bandhaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe nuwun sewu ora ngono to Yayi Merban ora ngono iki nang kebonane wong ora bengak-bengok nggih Paman Durna yen to ndaharaturipun Kakang Yayi Prabu sejatipun Kakang mung duweni ego kados pundi Kandheng Pandhawa kuwi panca manunggal teges Pandhawa kuwi 5 cacahe dadi siji wong kuwi yen wis manunggal kaya dene kawula kuwi yen to wis manunggal rukun tetunggalan siji lan sijine ora ana perkara ingkang gawe congkrah kawula kuwi mau mesti angel dipisahke kawula kuwi mau mesti angel dipecahke serawunge nggih mesti kewon ngaten yo lajeng kados pundi serananipun lan gandeng jenengipun menapa kalian manunggalipun Purwandawa ngene Yayi Prabu sira Yayi Prabu Jaka Pitana ora usah kuwatir merga aku dhewe ingkang bakal temandang sarananipun manteni Pandhawa kuwi sejatine gampang
dayane Pandhawa kuwi asine mapan ana ngangganing si Janaka. Yen to Janaka ya panengahe Pandhawa wusirna, Pandhawa liyane arep dipateni angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring paribasane. Mekaten. Ya. Lajeng kados pundi anggenipun badhe anjulung tungkul dhateng kadang kula pun panengahipun Janaka. Aku tak nyuwun ngambil garwa Prameswari Ngastina. Aduh. Bojo kok disilih ki piye to? Nuwun sewu, Paman Durna. Kula nyuwun ngambil menika mboten badhe kula neka-nekoni. Nanging menika namung kinarya srana anggen kula badhe amblithuk dhateng kantoripun para Pandhawa. Ngono. Ii. Yen panjen mekaten, kula lilani sak pangke kados pundi. Sarananipun kula pasrahaken dhateng Arsawa duka Kakang Perban Grubuh Palwaka. Garwamu ya garwa Prameswari ya Yayi Ratu Banowati kandhinen mrene Yayi Prabu Jaka Pitana. Kula wonten dawuh nggih. Yayi Ratu Banowati kapurih larapna wonten kedhaton negari Ngastina. Nyun pamit madal pasilan tumuju ning Taman Keputren nggih. Sri Asih Maha Prabu Duryudana dharining sun. Manujaya tama ngambararum sang kusuma yatal mawur wadu bronto madu bronto ae apa ora ana wong joget dihae menika nggih garwa sampun lumarap wonten kedhaton Yayi Ratu Banowati wonten mandika dawa duka pangeran manuta sak mengko jeneng para ingkang tak utus minangka Pinta Saraya mateni utawa julung tungkul marang Yayi Janaka. Kemarengipun kados pundi? Kakang Perban salajengipun kados pundi kula kantun nderek. Yayi Prabu wonten dawuh. Aja wedi kangelan. Gandeng sira Yayi Prabu Jaka Pitana wis masrahke kang garwa ya Sang Dewi Banowati. Nuli aku tak ndelik, aku tak mampun ning kancing gulunging Yayi Ratu Banowati. Mengko aku ingkang bakal kedugon julung tungkul marang Raden Janaka. Mekaten. Ya. Kula kantun derek. Yen mangkono daya-daya pun Kakang jaluk pamit Yayi Prabu. Ingkang atos-atos Kakang Perban Grubuh Palwaka. Yayi Ratu. Kula wonten maring adhawuh sing sinuwun. Aja dikangelan.
Budhalo ning Satran Padukara. Giri Godanen Janaka. Tobat. Jane kula wedi nek konangan. Piye? Mboten. Muni piye? Mboten, ngaten kula nyuwun pamit tumuju wonten Kesatria Madukara badhe julung tungkul dhateng pun kadang kula pun Dimas Janaka. Hati-hati aja kaya bocah cilik. Saya kadriya tresmara marang risang kadirate. Yo dik apa? Rate ratune wong Cakra kembang Jaya Kusuma semrengga ora pati ndugamana teka Yayi Ratu Wara Drupadi ingkang mapak ana ing tapel wates negara Ngastina. Yayi Wara Drupadi inggih Kanjeng Pangeran menika sinuwun ngamarta inggih sesembahan kula batobat. Sampun dangu anggen kula ngantu-antu benjang menapa paduka kundur wonten praja. Awit katitik sampun wonten Sapta Candra rikalenggan sak mangke paduka menika nilar kaprajan. Iya Yayi Wara Drupadi. Iya. Pun kakang wis kapanglawan sira Yayi Wara Drupadi. Inggih semanten ugi ingkang rayipun Drupadi sinuwun prayogane kepiye? Inggih limrahipun tiyang bebrayan Bathara. Limrahipun tiyang bebrayan nggih pripun carane? Kula pun sangu dhuwit 50. Monggo to sinuwun kula ladosi lair terus ing batin. Iya yen ngono ya tak dherekake. Yayi Wara Drupadi. Wis 7 sasi lawase ngempet kaya ngapa padha pitaning penggalih. Inggih iya. Mengko sikik gandeng anane mung grumbul. Jenengan menika napa? Wedi nek pun. Wacap. Wis pinanggya sang kekalih karon sih. Wonten madaning grumbul nenggih sang Dewi Wara Drupadi ingkang sejati kedadosan saking Hyang Pandya Batari Durga
semanten ugi Sang Prabu Puntadewa ingkang sejati kedadosan saking Sang Prabu Dewa Srani kocap ibarat kaya dene wong bebrayan omah-omah wis mataun-taun Sang Drupadi Pindawarni datan grahita bilih sejati punika kang putra piyambak semanten ugi Sang Puntadewa Pindawarni datan grahita bilih menika ingkang ibu piyambak pramila ngantos luput nyangket rucut ngenira Sang Dewa Srani ya Puntadewa Pindawarni nalya karon sih wonten madane grumbul Pusparna ngenira kekalih Sang Prabu Dewa Srani ya Puntadewa Pindawarni ibarat kombang kang wis tuntas ngisep madu sarining tawang kang ginembol dening wujuding kembang nalya kekalih sami sare nggih sari datan grahita bilih sampun wanci gagat enjang kamangka nggih sami wungu sampun badhar sejati wujud nggih Sang Pandya Betari Durga semanten ugi Sang Dewa Srani nanging dadi kaeloaning jagat gaweaning para dewa krana wis keladuk luput Sang Dewa Srani pramila salah kedaden dados wujuding Srenggala jelih kepati sang kekalih wau aduh salah kedaden aduh iki piye walaitan dewa aku njaluk tulung Semar tulungan aku Semar Rapati juga mana Dewa Srani piye kananmu mangowo pet simanyura
parekoten para yetno semuri reseko balik lintang surya kusuma yawana sumamur halo kemas lintang emaku sinawang keton uya-uyaan kowe meneng apa piye tak sumpel kamisel cangkemmu nggih Bapak aku tekan kene iki golek-golek raimu nggih jar arep mbangun desa Mangisru kahanan rondo anyar napa krungu wong muni rondo anyar dadi amet pasang Kalimantabi sinabeta ing ila tebena saking tulak sarik siku dendaning Ubathara sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya Kakang Semar tak tampa tiba padha-padha Kakang nggih Ndara Werkudara bekti kula katur Ndara yo Dipol tak tampa pangestuku wae Tampanono. Ha nggih sampun kula pundi. Lara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Kakang tak tampa pangestuku Tampanono. Pun kula pundi. Bleh, apa? Rombonganmu kuwi iso do meneng ora? Kowe ben agek do aktif-aktife ya ene kowe. Tokno ae. Sesuk sik engko bengi rak permasine ya kaya ngono kuwe. Sing nyaron dobleh aku engko tak ngendang. Weh, kowe iki ngendang. Heeh. Ben mumet dialange ra. Nerasaken rembag ingkang sampun kula aturaken kala wau ing ngarep, Ndara. Iya Kakang kepiye? Kula niku mung nyuwun maseksen sampeyan, mung nyuwun senjata pitulunge sampeyan. Jlentreng rembag anak kula Bagong sing kepengin bangun dusune nganti wangun. Ya wangun disawang, ya wangun dirasake. Ya wangun nek srawung, ya wangun nek diawori. Aten tegese apik ku ora mung prejengane tok ning atine ya apik jerone ya resik apa kuwi Kakang kawula pedhukane Bagong niku lho banjur sambung rapete apa nglawan Bagong dalem kancamu kae kon meneng sithik. Nek rasan-rasan ki dibatin bae. Lah nika pun dibatine, dasare ngoten nika Saya nek omong biya. Banjur sambung rapete apa Kakang lawan para Pandhawa? Kula nyuwun sampean sak kadang Pandhawa rawuh wonten ing Pedhukuhan Karang Kadempel. Rembukan kalih kula. Sak sampunipun niku mang rawuh teng pedhukane Bagong. Sampean mang paring tuladha kalih para kawula. Mang paring patuladan kalian kawulanipun Bagong.
ngene iki lho carane mbangun moral. Mang paring patuladan kali anak kula Bagong. Ngene iki carane ngrengkuh kawula. Kepiye carane dimen supaya iso ayem tata titi tentrem. Dadi kula nyawang negara Ngamarta niku ora mung negara sing ageng nanging negarane ugi agung ngaten. Atut runtut tansah rerentengan ing sakrina lan wengine. Tatan genggang sak rambute ngaten. Bleh. Pripun, Ndara? Meneng bleh. Nggih. Ngomong-ngomong kok ora tau bener. Yen mangkono ayo tak dherekake Kakang enggal-enggal lumarep ana ing padukuhan Karang Kadempel nulya paring tuladha ngersane Panakawan Bagong lan para kawula. Nggo kula dherekaken. Permara rewangus wamya ngambrengeng kati karananing kas wase yaneng marga amalat kong sang kanda wastrat maja lang-lang laluhang lati Surya mangrang sang waya humyung swara waryanto ing batu-batu Mbak Dimas Janaka pun Mbak Yu kapan Dimas? Janaka piye kae sajake Ndara Janaka le bayar kurang 100 ya. Ngapa ta? Cangkem ora sak-sake bleh. Ya ora ngono to, Bim. Bagong kae kenapa Bagong kirangan ora pangling kae mau rak Kakang Ratu Banowati nggih Ndara Banowati nika pripun Duyat nggih kok diawat-awati Ndara sekedap Kakang Mbok Banowati. Iya. Nyuwun pangapunten. Wonten perkawis menapa lah kok nyeret dhateng Kang Rayi Madukara. Ayo. Gek udel. Ora tatanan. Bendarane diplotrokke. Nyadong dawuh Kakang Mbok. Atuh, Mbak.
Aku ngimpi Janaka, aku ngimpi si Adi tekaning mati. Aku ngimpi yen to Janaka ora ana, aku ngimpi yen to Janaka sirna iki piye neng apa Janaka sejatine neng apa? Aduh Kakang Bu. Lah yo ngene iki wong yo wis suwe ora dirangkul wong ngene iki. Den, piye bleh? 50. Panjenengan menika mboten raos. Mboten krasa menapa pripun. Sejatosipun kula mlebet wonten ing alam pangimpenipun Kakang Mbok Banowati menika kula pengin pinanggih kelawan panjenengan. Batobat, ha mbok yo ngono arep ketemu ki ya ora dadak meni sasmita sing ora ngedeg-degi Batobat. Lah jiger ki wong wedok nggo tawa dhewe apa ya? Tak enteni nang kene, tak videone. Ana apa yen ngono malah si Janaka, si Adi Janaka ingkang pengen ketemu malang pun Kakang. Inggih Kakang, Mbok. Iya. Kula menika ora badhe nampa putra malih. Tegese piye? Kadang panjenengan pun Yayi Wara Sembadra menika sak menika nedeng nggerbini. Ngono. Inggih. Monggo anggenipun nggerbini menika nedeng nyidam-nyidamipun. Nulya sisian kula inggih bojo kula inggih kadang panjenengan pun Sembadra menika nyidam sanget kepengin ngagem kancing gelungipun kagunganipun Kakang Mbok Banowati. Kakang Mbok kocap ingkang mapan wonten ing kancing gelungira Sang Banowati nenggih Sang Begawan Grubuh Palwaka ingkang ndelik wonten madaning kancing gelung rumaos bilih badhe kadenangan dening Sang Janaka menawi kancing gelung pun paringaken nulya Sang Begawan Grubuh Palwaka pindah ndelik sesingonan wonten madaning suwengira Sang Dewi Banowati. Ya nya menika napa kancing gelung sing tok karepake nyuwun pangapunten kula kesupen ingkang badhe dipun suwun ngampil ingkang badhe dipun ginakaken dening Yayi Wara Sembadra menika sanes kancing gelung panjenengan. Banjur apa? Suweng panjenengan. Atuh wong ngrepoti wae ora. Wah, konangan iki ora pindah. Sang Begawan Grubuh Palwaka pindah wonten sinjangira Sang Dewi Banowati. Nya iki suweng sing digarapake kelawan para Sembadra. Nyuwun pangapunten kula kesupen malih. Ingkang badhe dipun suwun menika senes suweng senes kancing gelung nanging wujudipun jarik utawi sinjang ingkang panjenengan agem sak menika. Sobat monggo aku ki ora rangkepan. Dijilih mawon Ndara. Kula tak cepak kamera teng mriki. Inggih pripun serananipun kula nyuwun ngampil sinjang menika. Wah, pindah ning kesemekan wae aku. Nyuwun pangapunten. Apa meneh? Senes sinjang, senes kancing gelung, senes suweng ingkang badhe pun suwun ngampil. Banjur apa?
kemben panjenengan utawi kasemekan panjenengan ingkang badhe dipun suwun ngampil kalian Punwara Sembadra. Betul jan ngono tak jipoke sike ning Taman Keputren. Mboten Kakang Mbok. Inggih menika ingkang panjenengan agem. Pun nek ukirane ora gelem menehke sebrut mawon. Klewer. Pripun paringake napa mboten? Ora iso maringke Janaka, ora iso menehke mergo iki siji-sijine sandangan ingkang saiki tak gawa. Wah, minggat wae aku. Hei! Janaka aja mlayu! Janaka! Janaka! Kelet ngene. Ndelik ngon Bedhama. Wah, lah edan kok Janaka iki ngerti-ngerti lho. Janaka ki lantip-lantipe lho parat. Ora nyimpang marga konangan sejatine aku sapa? Dublehen. Dawuh Pak Kepala Dinas. Kowe wis dadi peranganing abdiku Dubleh. Nggih. Sawangen. Aku Samudana pengin nyuwun ngampil sandhangane Kakang Mbok Banowati. Sejati mergo aku ngerti ana pendhita ingkang ndelik ana ing sandhangane Kakang Mbok Banowati. Duh. Nek ora pindah-pindah le ndelik jan konangan weruh Banowati Wanda Lady Gaga. Kuwi apa? Apik lho. Sampeyan dereng pirsa to? Piye? Dewi Banowati niku lho. Kepiye? Jinggo. Ora sah tok omongke. Aku ki pabrik tok setori, aku wis hafal. Syukur. Jan. Buk. Bapakmu nyandi. Sinten? Bapak. Cepuk to? Iya. Sekedap. Bediakalane iblis lanat. Wong tuwa junjung Seret kon ngopo? bonse siramen kae, Pak. Timbali ndara. Pripun, Den? Aku njaluk tulung sowana Nyang Ndarawati. Terus Koko Prabu Kresnabaya ngen mrene. Ha pripun? Kae ana yitmane Prabu Dasamuka. kejap mata kajimamu. Wong kok terbang sakarepe dhewe. Ngembleki sirahe Semar. Kula iki wong tuwa dimbleki aku. Nek kula wis gelem nesu sampean tak tibani senjata cakra. Apa kowe iki duwe nang Karang Tengah ngono? Nang kono eneng cakra mekanik ndas. Eneng apa Kakang Semar? Kang Rayi ingkang betahaken. Piye Janaka? Nyuwun tulung yatmanipun Prabu Dasamuka menika pun nunduraken. Ya, tak dawuh karo Kakang Anoman.
nggone ngantuk ora nyekel gamelan. Sari, Gang. Luput, Gang. Oh lah, tikus celurut. Kakang Anoman aja kaget tak timbali ya, Kakang. Nyadong dawuh. Kayana kumarane Prabu Dasama. Nyuwun pamit. Wis rampung kae dereng-dereng sekedap. Anak kula rong kelakon le arep bangun desa kok. Sampean mang manunggal riyen teng negara Ngamartandara. Ya. Iki rak kirekku, Berto, ya ampun, gene kowe nang kene. Jan wis Pak, tak openi mahlung ae, saiki bali. Berto dengkulmu amblek. Lho. Unda-undakane samang. Aduh, Kiai Semar. Kiai Semar kula nyuwun senjata pitulung, Kiai Semar. Iki sapa? Lah kok ketoke kirik salah kedaden. Kula ingkang putra tunggul Malaya pun dewa serani kula nyuwun senjata pitulung Kyai Semar. Sik. Larah-larahe piye kowe iso dadi kirik ki? Kula lepat awit nggraita ibu kula piyambak. Weh, ndemeni mbokne dhewe ke, kurang ajar ke. Arek kaya Sangkuryang kowe. Sangkuryang kuwi apa? Sangkuryang kuwi waya-waya jas. Kae campur sari ya bleh dobleh. Kuwi luputmu dhewe. Kuwi luputmu dhewe. Aduh menapa mboten wonten pangapunten dhateng kula. Njaluk pangapura karo sing gawe urip. Semar ora eneng sambung rapete. Aduh, waduh. Menawi wujud kula srenggala kados ngaten kok monggo mboten wolak-walik mriku. Wirang bebarang malan lho. Ya wis tak tulungi. Merem rek. Aduh Siwana Yantaka kula ngaturaken agenging panuwun. Ora tok balene neh lho. Iye. Aja tok pindho-pindho. Gek piye mbokmu rasane? Nyuwun mapunten kula wirang menawi kemutan lampan menika. Alah. Piye, Pak? Piye? Wis apa? Aku ya wis sambung suwe banget kaya iya kaya mantan. Mapunten lan kula ngaturaken panuwun Kyai Semar. Iya. Kono bali kowe tak ngapura. Iki mertandake apa? Gusti kuwi welas asih, ambek wong kuwi elek, ambek wong kuwi ki nista pakartine, isih diwelasi karo Gusti. Kowe bali kok. Bali dandan ana pakartimu, dandan ana moralmu kono. Tunggul Malaya dibangun. Sesuk ben enek lakone Dewa Serani bangun desa ngono. Nyaingi aku, kok nek kena karma budaya lho Dek. Ayang campur sari wis ditiru. Nyatane ngendangi aku sewengi abuh tangane. Daya-daya kula nyuwun aja guyu kowe Dewa Serani. Anggepe apa bebas kowe sing nanggung karma budaya. Siwa Semar kula nyuwun pamit. Ngati-ati dandani sing apik, ragamu, atimu kowe.
Semar. Pripun? Wis pratoning padukuhan Karang Kabulutan. Ha nggih, nggih. Kok gelis men rumangsaku aku mau mlaku nyang Amarta. Menengo wae, menengo. Wektune mepet. Terus niki kersane pripun sinuwun? Bagong, Nun. Ayo tak derekake nyaketi kawulamu, Koko Prabu. Kula wonten dawuh Yayaji. Kula suwun paduka ugi angrencangi saha ngombiongi Bagong anggenipun miwiti mbangun desanipun. Muri sak mangke saged wangun lair lan batosipun para kawula Koko Prabu. Nek ngaten monggo kula dherekaken. Ayo Bagong tak dherekake. Matur nuwun sinuwun Kresna, matur nuwun sinuwun Puntadewa, monggo kula dherekake. Wah. Rasa madangi jagat tuk mungup aneng sapocak ing wukir marabak bang sumirat keneng sorot ing sarya mega lan gunung-gunung Dobleh ngisruh Kakang Duryudana Werkudara urung katekan sedya aku arep mateni marang para Pandhawa malah kowe siki sing tak pateni. Wah, seblak kembaran bukti bamu
wengi ya la ya mer kutut manggung jalo ombe eya owe ora sah caper to bleh nek liyane meneng kuwi wis tabuh ya disalahke nggih nyonyonye apa to nyonyonye nyek apa matur nuwun Ndara Werkudara Dipol ya matur nuwun nggih Den Ndara Bima dobleh ya pun bantu sing dadi gegayuhan kula niki mbaka siji pun kasembatan kowe ngopo kowe bali rampung kok bicara rampung mbok merasa nanggung timen nanggung bali mlebu menah mbok wis ning jaba ae mau matur nuwun nggih Den Ndara Bima pun kasembatan siji mbaka siji aspirasine kawula pun disampaike teng kula wau kek kula pun taren kalih sinuwun Darma Kusuma yo bleh yo nggih aku yo ngaturke panuwun yo bleh nggih mergo kowe aku sithik akeh ngerti marang kananing para kawula iya malah kula ngaturaken manuwun sedaya lepat kula nyuwun lumebering se samudra pangaksami malah sisan dene mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan saking laladan mriki para warga masyarakat Mbanaran 6 7 lan 8 tansah manggya ayem tata titi lan tentrem gemah ripah jinawi karta tata turta raharja sedaya memala sageta sira entek ketamplek kecemplung kedung kendang kentering kali bengawan keseser uram bersilang musna kecocok cocok tunggak kayu donalaya tulak sawan baliya ning dalan sedaya lepat nyuwun pangapunten slamet to sing nanggap slamet to sing ditanggap slamet to sing nonton tanggapan slamet to sak kabeh-kabehane yo Semar amin matur nuwun nggih Den yo bleh ampun lali golekane nggo goleki sing becik lan sing ala. Nek sing becik niku ya lakone, sing ala wiyagane. Ya ora ngono, Puk, cepet. Aku nyaran ki nganti kejek-kejek. Disawang nganti kaya wong Parkinson. Masa ya ora ta regane wong tuwa. Anggep ora. Nggih ta Ndara Werkudara. Ayo bleh, yo bleh yo. Nggih. Matur sembah nuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten kula cekapaken semanten. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sapa wae?